Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala mulki wa din. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Kejuatan dumateng panjenenganipun sesepuh kini sepuh aji sepuh dan ingkang kasepuhaken ingkang saduhi kinamatan. Langgung-langgung dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz panjenenganipun Bapak Ustaz Sunaryo SG ingkang pinantu saking kinamatan. Panjenenganipun Bapak Ustaz Ardiansyah ingkang kinamatan ugi. Dalam dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Agus Prasetyo ingkang saestu kahormati. Lagi dumateng panjenenganipun Bapak RT ingkang saestu kahormati ugi dumateng sedaya panitia penyelenggara Harabiana Wonten Masjid Taufik ingkang saestu kahormati ugi. Lan dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, para kakak sedaya ingkang kinantu saking kinamatan, lan langkung dumateng adik-adik kawula kakang muda sareng tumaruna ingkang saestu kawula tresnani. Sedherekipun nglajengaken atur boten kadulmen monggo sesarengan panjenengaken raos ngendikan puji miwah syukur wonten kesedalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten kesempatan menika kula lan panjenengan sami tasih dipun keparengaken kembal manunggal wonten ing majelis taibani wonten ing Masjid Taufik wonten ing desa Kaji menika kanthi kahanan ingkang katenaken kanthi kahanan saya monggo kita lafalaken alhamdulillah sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanthi rasa keringat mugi acara wonten wekdal menika mangke tansah pinanggih karahayu kawijinan kang sepuluh tebih saking sami kula boten alangan setunggal punika. Selawat salam boten katenoben kunjulaken dumateng sadalem Allah wonten sadalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mangke kita tenggo sawantenipun wonten ing dinten akhir. Dumateng panjenengan para lenggah, para bapak dan para ibu kang kinurmatan, saestu kalau nyunaken saputra pangsami kawula mriki kapiji wasaken ikrar sinasa kawula menika boten pantes ikraraken nanging kawula namung mligi kapiji kalih rencang-rencang panitia kaboleh wasaken ing mangke dumateng panjenengan para bapak dan para ibu kula semeles antawis menika ikraraken lan kiraaken babagan badhe kula ikraraken wonten ing wekdal dandur menika. Dumateng panjenengan para bapak dan para ibu dan para sedherek ingkang kula hormati, kula suwun kawula ingkang maos rumiyin mengke panjenengan ingkang badhe nderekaken utawi nirakaken ingkang kawula maos menika. Bismillahirrahmanirrahim. Ing kawetangan saya menika kula anggono namung titah ingkang kathah tumindak salah keparenga
badhe matur dumateng panjenengan sedaya. Dumateng Bapak saha Ibu, para rawuh ingkang kaleresepuh utawi ingkang kasepuhaken, kula ngaturaken sungkem pangabekti dhateng ingkang yuswanipun sami. Kula ngaturaken salam taklim dene dumateng ingkang aneh donga pangestu ingkang kaajab sageda kadur ingkang sepisan sinaosa sandhat keparenga. Kula ngaturaken sugeng riyadi 1427 Hijriah. Kabeh kalihipun kula ngaturaken sakadang lepat patrat kilabet manah ingkang kajaran utawi boten kajaran ingkang kalair menapa dene ingkang tasih kabatos ingkang asifat pribadi utawi umum tumindak ingkang kirang pranani penggalih ingkang boten pikantuk idi sarating agapi mugi sageta kalebur saha sakwonten ing arya menika lumantara kula dalah panjenengan sedaya. Kaping 3000 mugi Allah tansah ridho ijabahi gegayuhan kula panjenengan sedaya saha saged nandhakaken kewajibane agesang kanthi sabar lan tawakal ing pangajab mugi kula tansah pinaringan rahmat saha pangayomanipun saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Donga dumugi akhirat ing wasana kanthi ikhlasing manah kula ngaturaken taqabbala minkum minal aidin wal faizin sedaya kalepatan kawula nyuwun agunging samudra bangsa. Dumateng panjenengan kawula mekaten wawasan ikrar wonten ing dalem punika apabila anggen kawaosaken kathah kekirangan sampun kawisipun kala nyunaken samudra kang sami kula cekapi akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kawula salaken dumateng pambiyara matur nuwun.